Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita awali syahadat sholawat mungkin sifat kalidoso. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allah wujud kita baqa mukhalafatul hawadisi biyamun binafsihi wandaniyat kudrat iradat ilmu hayat sama masur kalam qadiran muridan aliman hayam sami'an basyiran mutakaliman. Allah wujud kita baqa mukhalafatul hawadisi diyamun binafsihi wa dhaniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basur kalam qadiran muridan aliman hayyan sami'an basyiran mutakaliman. Allah wujud ditambah mukhalafatul hawadisi diyamun binafsihi wa dhaniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basur kalam qadiran muridan aliman hayyan sami'an basyiran mutakaliman. Al-Fatihah. Iya kan. Al-Fatihah. Iya kan. Al-Fatihah. Iya kan. Alhamdulillahirabbil alamin. Tinapa kula panjenengan sedaya saged rawuh ana ing menika panjenengan kanthi keadaan sehat walafiat kanthi istiqomah anggenipun belajar ngawarwi awake dhewe lan ngawari ning pangerane supados kula jenengan tuminta ning salat kersane ngertos ana ing kiblat. Kiblat punika wau kiblat ning Gustine. Nek kita syariatkan kan Mekah mriku. Sehingga kula jenengan madhep nyeleh.
nek temen iki kiblat temen Gustine sehingga temen wau inni wajhatu wajhiya ditepe nang ndi awake dhewe ditepe nang ngene Gustine ya iki mang gak ngerti Gustine gak paham kali Gustine nggih bingung sehingga kula jenengan tasik madhep ngilen tasik madhep ten Ka'bah sehingga kula jenengan niku wau bayangne Ka'bah. Nah temen niku kan sehingga apa sing kula jenengan lampahi niki dereng sampurna. Supados lampahi kula jenengan ke sampurna ning ibadah ana ing lampahane lintune nggih kedah ngerteni ana ing Gustine utawa tauhid maring Gusti Allah. Ya selama niki napa dereng tauhid? Nggih tauhid bil akal atau tauhid bil qalbi atau tauhid bil rasa, tauhid bil rohani. Karena kalau kita tauhid bil rohani itu nggak bisa kita bicarakan karena itu pengalaman pribadi masing-masing. Tauhid itu. Kalau tauhid bil akal kita bisa membaca dimanapun kita bisa. Atau bil hati itu bisa. Tapi bil rohani ini yang setiap orang itu berbeda, itu enggak sama. Lah untuk ke arah sana ya kembali lagi jembatan ini nggih akali kula jenengan iku jembatan, atine kula jenengan nggih jembatan, rasane kula jenengan iki nggih jembatan. Jembatan temen niku wau. Kalau saged jembatan ya selama niki lewat pundi awake dhewe. Awake dhewe selama iki ya lewat jembatan iku mang. Cuma adik gak ngerti jembatan sehingga adik mang selama itu yakin kali jembatan sehingga mandek mandek kaya ngono ngerti sehingga jeneng rasane sehingga terombang-ambing kali rasa adik mang masih tertipu dengan rasa yang kita ciptakan sendiri rasa yang munggu adik mang bener munggu adik mang lurus munggu adik mang jejeg lagi lah niki jebakan-jebakan kalau panjenengan sedaya. Lah karena apa? Dereng ten makom tauhid ruhani. Nah karena apa di situ tauhid ruhani iki la harfun la kalamun la sautun. Sehingga enggak ada kalimat di situ, huruf enggak ada. Sehingga enggak bisa dibicarakan. Kecuali panjenengan iku wau mlebu ten wilayah rohani. Dan jenengan mlebu temen iku wau nggih kathah pengalaman tentang rohani. Sehingga jenengan mangke saged crita. Ya terus sana saking jopo saking jero. Lah kalau jenengan nggih temen iku kan wonten lapisan-lapisan jopo yene. Lapisan jopo yene jenenge panca driyane awake dhewe kan ngoten. Sing bolak-balik ngomong, sing bolak-balik krungu, sing bolak-balik ndok utawa ngambu. Ikan ya ning jabone kan kula jenengan saged ngarani. Gitu. Oh iki mang sing ngomong lesane, sing krungu kupinge, sing ndelok mripate, sing ngambu iki mang irunge kena diarani. Lan jero niku dibalik niku. Nah, kan wonten ilmu malih sing mahami ning jero niku. Sehingga awake dhewe kudu ngerteni badan kasar atau badan wadah iki sinten, badan alus iki mang sinten. Kudu dingerteni kabeh. Lah temen iku cara polahe kan iku susunane awake dhewe. Dari luar ke dalam, dari dalam ke keluar. Lah rata-rata kula jenengan tasik ning jabone tok. Ijik ning lesane, ijik ning pangrungune tok. Ijik ning ndeloke tok mripate. Utawa ijik ngomong tok. Lan jerone. Sehingga sedayane njaba lan jero ati kudu paham. Niki kula lewatin njaba riyin rasane mungkin jenengan paham. Karena mungkin kalau lewatin jero ning jaba mengke bingung iki kali mau apa sakjane lho kan ngoten. Ada ya
iku ya wujude awake dhewe. Saben dina awake dhewe ya ning kono. Lah nyapa kok digoleki ngono. Kadang kula jenengan kan ngoten goleki. Tamrikawa sangka njabane anek kanca driya. Tamrikawa ana ing lesane, ana ing irunge, ana ing kupinge, ana ing mripate. Nah iki ketinggali. Iki kena diarani jenengan ki ambak nggih saged delok iso. Napa niki mangarani ya iso. Wujude piye nggih saged niku. Lan jero niki mang ana sing jenenge angine. Iki lebih ke dalam nih. Angin iki mang ana sing jenenge nafas, tanafas, anfas, nufus. Angin sing metu, angin sing tetep, angin sing mlebu, angin sing sumebar ning ragane awake dhewe. Iki angin. Nah, karena ada iki mang ya terdiri dari angin juga kan ngoten. Lah urutane malih temriku wau setelah angin temriku wau wonten nafsune. Itu lebih dalam lagi. Nafsu temriku wonten lawamah amarah sofiyah mutmainnah. Ki nafsu awake dhewe. Tegese kan ya ning alus awake dhewe. Ning jerone neh. Iki mana jenenge sukma. Lah sukma temriku wau wonten roh jasmani, roh robani, roh rohmani, roh idhofi. Iki wau sukma. Wonten malih temriku wau lebih halus lagi ateges roh kudus. Roh kudus ini sejatine urip nggih niku. Roh kudus. Sejatine Allah nggih niku. Berarti ini kan pola pikir kita, cara masuk supaya kita nanti paham bahwa di dalam diri kita ada, cara bahasane saya kan ada komponen-komponen di situ yang harus kita ketahui. Supaya apa nih? Nanti kita enggak ngawur oleh khotam sangka njaba penyebut ning awake dhewe. Ya kan ngoten. Nah biasanya kalau tamlike wau saking jero niku pripun ten uripe langsung. Karena apa saben dina adi wis ngerteni jenenge lesan nggih ngoten penggaweane, irung nggih ngoten niku wau, kuping nggih ngoten niku, mripat nggih ngoten niku wau. Penggaweane nggih pun semer kiambak. Tamlike wau adi ya saben dina ya abekan apa nafas niku wau nggih pun semer kiambak. Tamlike nafsune nggih pun semer. Saben dina kula jenengan nggih melampah tamlike wau. Lah sing dereng kan ning sukma kalih sing uripe niku wau. Sing dereng saged nembus. Lah krana apa kok saged dereng saged nembus tamlike wau? Krana ijek mulek ning nafsune. Nafsu iku wau. Dan nafsu iki wae sing ngendhalekne atine awake dhewe. Sing sering ngomong apik utawa ngomong elek, ngomong ayem, ngomong gak ayem niku wae atine. Lah nek ana iki terjebak kali omongan niki ning jabone ati bukan ning jero ning jabone ati. Ati kudu ngerteni sing jabone ati ki mang sapa. Aja ngate ati ki mang dikendalikan kalih hawa-hawa sing ngoten iki wae utawa hawa jaba. Aja ngate. Pemane iki mangane ayem iki tertipu awake dhewe. Ana hawa tentrem niku nggih tertipu. Seneng nggih tertipu. Tipuan-tipuan supaya dikimang boten tumuju ana ing sukmane, boten tumuju ana ing uripe. Sehingga mandeg ning hawa sing kula jenengan rasane. Dan selama niki kula jenengan kan terjebak kali hawa-hawa sing ngoten niku wau, tapi nggih seneng. Kerasan kula jenengan. Kerasane pripun? Temliku wau nggih cara bahasane wong lelakon iku pun sekti. Kula jenengan ngerteni angin, nafas, tanafas, anfas, nufus niki kan sing niki saged diolah nggih. Diolah napa mawon iku saged niku wau. Sehingga pemane iki nafsu niki lawama amra sufyan mutmainnah iki diolah nggih saged.
Tapi ngerti ana kon iki maksude dudu iku ngerteni ana ing angine utawa nafsune. Tapi kalau jenengan nggih telanjur nopo iki mang ngawaruhi ana ing lawamahe amara subiyah mutmainnah. Sing diwuri iki napa? Napa sejatine nafsune niku? Apa sejatine angine niku? Ya sakjane sanes. Lah niku napa? Kok kula jenengan ngolah rasa ngolah nafas sing timbul sing ngoten niku wau. Lha iki mang ya polahe angine niku kalih nafsune kerjasama. Iso nimbule kekuatan iki dolah. Iso nimbule iki mang mahabbah iki dolah. Iso nimbule iki mang antenge ati iki dolah. Dolah kabeh niku. Sehingga kabeh iki mang nimbule rasa-rasa. Sehingga iki mang terjebak ning rasa-rasa sing ngoten niku wau. Niki hebat punan. Di kalangan niku wau hebat. Hebate krana tertipu awake dhewe. Lho kok saged ngoten? Lho kenyataane tem niku wau kula dudune sing asli ana ing angine, kula dudune sing asli ning nafsune kok ngali. Lho kan ngoten. Kok ngali kabeh ning ndi iki, Mas? Lah sehingga napa tem niku wau nafsu kalih angin niku wau angen-angen awake dhewe sing muncune. Nek wis angen-angen awake dhewe, berarti adike nyiptane nafsu, adike menciptane angin. Hebat, oh hebat niku sakti. Niku sakti. Apa iku sing darani makrifat? Belum sampai. Apa iku sing darani fasadul jasad? Belum sampai. Karena apa? Nek adik mang jek mandek ning nafsu kalih angin sing niku wau adik terbawa arus ning angan-angane dhewe, arus ning ciptaane awake dhewe, adik nyiptakne alawamah amro supaya mutmainnah kena digawe ngene, kena digawe ngene, kena digawe ngene. Jadi ilmu nirasa kan ngoten. Napa niku dari tauhid sanes. Wong tauhid sendiri nek iki mengerteni iman tauhid. Iman tauhid niku sejatine ki napa? Kosong. Kosong. Lha sedaya tiyang tumujune kekosongan tem niku wau. Sing nek bahasane iki makan tauhid, menauhidkan Allah. Menauhidkan Allah tem niku sakabehane mboten wonten sing wonten nggih namung Gusti. Lah niku kalau jenengan mboten wonten alam dosa iki nek mboten wonten sing wonten nggih Gusti. Mbuh pola piye iki mbuh wujud apa iki mang manggoning dia nggih sing wonten Gusti. Lan iki tauhid. Lek medhar ning nafsune utawa angine sing timbul rasa lan rumangsa temriku wau niki sanes tauhid. Meskipun kula jenengan niku belajar ngerteni nafsune, belajar ngerteni hawane sing ngoten niku. Lah niki kula jenengan kejebak temriku. Sehingga pripun kula jenengan niku wau asik ning kono, nyaman ning kono, marem ning kono. Alasane iki mang ngapunten, kok kena nulung wong. Rata-rata ngoten niku wau. Rata-rata. Nggih sakniki jenengan saged nulung tiyang. Lah sok ben awake iki mangkon sepuh, sapa sing nulung awake dhewe? Lho kan ngoten. Lah karena apa? Adiki kadung kegandolan ana ing nafsune, kadung kegandolan ana angine tem niku wau, boten sing semrep nggih kula jenengan carane ucul iki mang piye? Carane lepas ning mang piye? Bingung. Lah kebanyakan tem niku wau kan iso ke pengalamane oh gurune pun mboten wonten pun seda bingung. Terus iki pripun iki? Ya kan. Tapi nek kula jenengan ngerteni ana ing tauhid, wong kabeh ya kersane Gusti Allah. Wong sekti ya Gusti Allah sing resane, wong gak sekti ya Gusti Allah sing resane.
ilmu sekabehane sing mlebokne Gusti Allah, sing ngetokne Gusti Allah. Apa kan? Gitu. Darane angel pripun? Ya darane angel yang mengadiki mang rumangsa iso dadi angel. Nah sekabehane pun dikersane Allah, dibalik ning Gusti Allah niku wau kena sing. Nah temen iku adikku ngerti ning sifat jaise Gusti Allah. Gusti Allah duwe wenang wong ki mang sekti, kayak kesaktan yo wenange Gusti Allah. Gusti Allah duwe wenang wong iki dikai kepinteran temen iku wau. Temen iku nggih saged jabut kepinterane awake dhewe, saged jabut kesaktane awake dhewe niku jaise Gusti Allah. Dados temen iki mboten saged digandoli. Ya selama iki adiki muja sapa? Muji sapa? Muji ciptaane awake dhewe sing jenenge nafsu lawamah amara supya mutmainnah utawa angin sing jenenge nafas tenafas anfas nufus ning kene. Muja iki. Nah wis ngatani muja nikmang pripun? Neneng kene iki mah hubungane kali fit dunia. Hubungannya kali tiang lintu atau masyarakat temniku wau. Sana pribadine awake dhewe. Tapi ning tauhid temniku wau pribadine awake dhewe ning Gusti Allah. Tapi tenan temniku. Ibadah awake dhewe ya karena Allah memang sing ngobani Gusti Allah. Tapi nek mriki ibadah awake dhewe krana menungso. Lem-lemane awake dhewe iki mang krana menungso. Kenapa iki mang duwe kepinteran sing kaya ngono, duwe kesaktian sing kaya ngono, disombongi. Jadi kula jenengan kejebak ning angen-angene dhewe, kejebak ning rasa lan rumangsane awake dhewe. Lah iki dingerteni. Lah kenapa nek kula jenengan mboten paham sing ngoten iki wau, kalimat nggih sami kalih biasane kula jenengan ngolah rasa, sami kalimate. Tapi niku sanes tauhid. Tapi nek diarani teng tauhid, niki wau komponen-komponene badan aluse awake dhewe. Sehingga adike bolak-balik ngerteni sing jenenge sukma iki piye, sukma ka sukma. Mriko sukma iki roh jasmani, roh robani, roh rohmani, roh idhofi. Lah iki diarani sukma nggih niku. Lah karena apa? Sekabehane iki mang ya diubahne sing jenenge Roh Kudus. Roh Kudus iki sejati ning urip. Iki lebih halus lagi daripada yang nafsu atau angin wau. Tapi harusnya ke dalam lagi. Nah, iki mangertani ana sejati ning urip. Nah, urip sejati nggih Allah niku wau. Kadang kula njenengan kan enggak paham kali-kalimat iku. Awet dhewe kudu tumuju ning Roh Kudus. Awet dhewe nek Roh Kudus. Awet dhewe kudu ngerteni sejati ning urip sejati kudu ngerti. Kan ngoten. Lha iki kan kalimah. Sing kula jenengan iki sing jenengan rungokne kalimah mawon, si kalimah. Lha padahal kula jenengan menika wau cara sumber utamane obah usike kula jenengan iki mang Roh Kudus. Nyapa kok sampean goleki? Nyapa nek mau sampean dadi bangga, wah aku seneng nek iku ngerteni ana Roh Kudus. Saweneng. Lah kan kena tipu ta awake dhewe. Lah senenge apa nek iki mang anggapane awake dhewe krana iki mang cing nafsu niku wau. Petuk Roh Kudus, jenenge Roh Kudus iki mang peh ayem, ayem. Mau enak uripe. Iki kan angen-angene dhewe to. Iki kan nafsune awake dhewe.
Roh Kudus lho sing ngewangi awake dhewe. Lho padahal tem niku wau boten kula jenengan mau ta sedayane kauripan tem niku wau nggih Roh Kudus niku wau. Dadi aja nganti seneng tem niku wae, adik mang seneng-seneng tem niku kejebak malih kalih nafsune. Iki nafsu iki sing ngrogoti atine awake dhewe, iki nafsu ciptaane awake dhewe lho. Nafsu sing ciptaane awake dhewe. Nek nafsu sing komponen sen niki kan niku mboten ngoten. Nek nafsu sing ciptaane awake dhewe engko iso ngomong ngene, iso ngomong ngene, iso ngomong ngene. Saged niku wau. Kadung ditote ndakone salah. Ngrunjel. Dan niku wau nafsu sing ciptaane awake dhewe. Datang niku wau napa? Balik meneh. Adikku selama iki yakine kalih sinten. Lah napa sing diyakini? Sing diyakini ya rasa sing ngoten niku wau. Sing kula jenengan rasane. Sing kula jenengan niku wau ten pikiran wonten gambaran. Sing dadekne yakin. Nah tem niku kula jenengan iki kejebak. Kejebak tem niku wau. Lha karena apa? Tem niku balene ning Roh Kudus, kabehane sumber kauripane nggih tem niku ana ing urip sejati nggih sejati ning urip. Apa ya krasa? Lah, kalimat-kalimat tem niki kan niki tafsiran. Lah iki lho, adikku dengerteni. Iki tafsirane para ulama. Sejatine napa nggih ngoten? Mboten. Lha kok saged supados kula jenengan saged belajar, saged sinau niku wau ditulis ditafsirne ning awake dhewe nek nafsu jenenge alawama amara supaya mutmainnah. Niku wau. Sama niku ana jenenge angin, nafas dan nafas, anfas nufus. Iki wau tafsiran sedoyo tafsiran. Lah ngerti ya tafsiran niku damel lawange awake dhewe utawa jendelane ati iki mengawaruhi Gusti Allah. Iku jendela. Lah kok adik yakin nang kono, ya terjebak ya mandek ning angen-angene. Mandek ning rasane terjebak awake dhewe. Dadi napa iki mang digawe lantaran adik mang ngerteni ning uripe lho, pinten malih iki. Mangke saged nembus ana ing sejati ning urip. Sing adik mang gak kejebak ning dalan niku wau. Adik mang gak kejebak ning rupane, adik mang gak kejebak ning rasane. Selama niki kula jenengan kejebak. Kejebak ning rasa, kejebak ning rumangsa. Nah iku. Nah kejebak ning kono. Cara mlaku nggih temriku mawon. Padahal temriku wau nggih tasik tebih ana ing lampane awake dhewe. Mlakune ki jek adoh. Daka adik mang wis kejebak ten diku. Sehingga mboten saged ngawuri ana ing sejatine urip. Mboten ngerti ana ing sejatine manungsa kan ngoten. Sing ngerteni nggih nafsune mawon. Oh nafsu iki kena diperintah ki ngene kan ngoten. Nah niku diilmuni ngoten. Nah sehingga napa nek kula jenengan ngilmuni kalih ilmu rasa engko dadine khodam. Dadine khodam sing manjing sing adik mang duwe keyakinan ning kono cuma nang kono nyileh jenenge tak disilih jerone sanes benten niku wau. Dadi adik mang tertipu. Konten-konten niku nggunane jeneng-jeneng sing ngoten iki wau. Aku sing manggon ning jero munde. Iku sapa sing ngomong? Ya kan ngoten. Selama iki aku sing ngewangi awakmu.
Selama iki awakmu ning ndi tak jogo. Lah, iki makhluk. Niki makhluk niki wae. Lah sehingga napa? Nek temen iku wae kula didune sing asline ana ing melawamah amra supaya mutmainnah. Sehingga temen iku wae niki sanes rasa. Iki gak iso ngomong. Mboten saged ngomong niki. Mboten saged ngomong ya gak iso nyiptakne hal sing ngoten niku mboten saged. Dan iki kula jenengan ketipu malih to. Temen niku wau nafsune kon joko ning awake dhewe. Nafsu niki mang kon ngewangi awake dhewe nyambut gawe. Ya padahal kene ning jerone awake dhewe wis ana. Wis ana nafsu temen niku wau. Dados temen niku nyambung nyile jeneng pinjam nama. Pinjam nama. Nah, pinjam nama sing kaya ngono piye? Sehingga sing timbul rasa sing ngoten niku wae. Lah rasa-rasa sing niku wae sing ngendhalekne atine awake dhewe, sing ngendhalekne pikirane awake dhewe. Lah niku mengke sing sulit adiking kon nembus ning Roh Kudus temen niku sulit atau nembus ning sukma setem niku wae mengke sulit, angel. Karena temen iku tasik ten nafsune, tasik ning rasa lan rumangsa. Lah mula sangka niku ten Al-Hidayah kat awal niku berdiri. Ngadeg temen iku wonten pelajaran delehne pikirmu, delehne atimu. Lah maksud sing didelehne iki mang apane? Nek senten pikirane kula jenengan kan nggih wonten pikiran sing jenenge argumen-argumen sing ngoten iku wau, pemikiran-pemikiran sing mau macem-macem iki lho delen. Nek ten atine temen iku wau saged timbul rasa lan rumangsa. Iki lho delen. Delen kabeh. Lah karena apa sekabehane karo-karo niki mah iso ngaling-ngalingi ning Roh Kudus iki wau. Cik kaling-kalingan ning kono. Wis kaling-kalingan ning kono, ndadekne abote awake dhewe, ndadekne kesel awake dhewe, ndadekne gak ben awake dhewe. Gini ku. Sehingga kan kadang kula jenengan untuk kesana dengan kefahaman seperti ini. Dan ngerti kefahaman iki wae jendela. Nah jendela wis buka kawin liwat aja meneng ning ngarepe jendela. Jendelane dilus-lus. Jendela niki mang dipucuk-pucuk. Dipenak-penakne, dilem-lem sing kaya ngono. Sing mau lem iki jendelane, jatuh perjalanane awake dhewe. Lah mlosa niku tumuju ning Gustine bali meneh pripun? Temen iku delehne sekabehane ning kene ngerti yo sekabehane nggih kagungane Allah. Karena napa temen iku wau cara saka njabane kan. Kaya lesan, irung, kuping, mripat mengke ilang gitu. Ilang niku wau. Nafas, anfas, nufus yo ilang. Lawama amra supaya mutmainnah hilang. Roh jasmani, roh robani, roh romani, roh idhofi hilang. Sing wonten nggih urip sejati. Jadi Allah mangke ketinggal. Nah sing delone sinten nggih Allah. Nah niki mboten saged diangen-angen, iki mboten saged dirasani. Nah dikimang gak ngerteni Allah niku wae laisa kamitsli syai'un sehingga napa mangke diwujudne ning angen-angene. Kula dhewe winginane kepanggih kali Gusti Allah matur ngeten lho. Sehingga wujud sing kula jenengan cemrepi iki lho darani Allah paling. Dadi nek dikenyamakni
Gustine ambek makhluk iki darane apa awake dhewe kan menduakan. Lho selama iki awake dhewe menduakan awake dhewe. Sehingga timbul keakuan sing ngoten niku gak krasa adike mang menduakan Allah. Sehingga ana ing lampah wis meneng kok dilakoni ae wae macul yo macul, wae kerja yo kerja, wae ngopi-ngopi, wae ngaji yo ngaji. Wae kumpul kali keluarga yo keluarga. Tapi iku wis gak usah ngomong ning meneh kabeh pangeran. Wong kabeh kersane Gusti. Dina apa adik ngecek bolak-balik ngucap sing kaya ngono berarti awake dhewe cek kejebak ning nafsune. Kejebak ning angen-angen. Padahal temen niku wau nek kula jenengan pun tauhid sekabehane kosong tinggal Allah. Nah sing ijek gare Gusti Allah, nyapa iki ngaku-ngaku. Ngaku-ngaku adike mangerti, ngaku paham, ngaku iki mang kuat. Aku sembarang iki aku. Lah iki lho. Sing kejebak awake dhewe, sing dadekne abote awake dhewe mlaku ngene iki. Sehingga napa nek bahasane kula kan kepleset karo angen-angene dhewe, kepleset karo kefahamane dhewe, kepleset karo pengertiane dhewe. Ya nek kula jenengan pengertos sing ngoten iki wau, delen wis gak usah gunakne iki. Kita lek kabeh. Nah wis ditelek kabeh nek kono, sing timbul apa ya meneng. Sing timbul apa ya uripe niku wae. Urip niku wae wis gak gampang kegodho maneh ambek hawa-hawa sing sangka njaba. Sing temriku wae sing diarani penyusup. Kan ngaten. Awake kan gak ngerti. Kene penyusup apa enggak gak ngerti. Cuma awake iki ngertine iku ning awakku. Kan ngertine kan ngoten. Padahal sing ngomong niku nyoba penyusup. Sing ngomong nek kono bener iki lho lakonono iki ya penyusup. Aja rono nek kono bahaya, iki ya penyusup. Penyusup sedaya niku. Lah ngono kok adike mang yakin kalih penyusup karena ora ngerti sejatine sapa to iku. Nah adike ngerti wis gak ngono meneh. Wis gak ngono meneh. Gusti Allah niki wong nyiptakne perkara utawa balak ya Gusti Allah nyiptakne, tombo ya Gusti Allah nyiptakne. Diciptane kabeh Gusti Allah. Wong kabeh yo makhluke Gusti Allah, kabeh iki ciptane Gusti Allah. Sing ngobane nggih Gustine niku wau. Cuma adike mang angen-angene apik apa elek. Saka apa ora. Lah kan ngoten. Sehingga kalimah nrimo ing pandume Gusti iki wae sanes ucapan. Sanes. Sing darane nrimo ing pandume Gusti niku sanes ucapan. Dene ping diucapne berarti kula jenengan dereng nrimo. Cuma kula jenengan iki wae pamer kalih rencange. Kang kula pun nrimo ing pandume Gusti. Nah, ngerti yo. Nah, kalau iki mang sing ngomong penyusup. Nah, bahaya ringan yang iku. Nah, melosong iku nek kula jenengan ajeng nglampahi wiritan pikiran setem niku sepekne atine kula jenengan saking penyusup sing kaya ngono. Ya karena apa? Penyusup niki wae iso ngrusak ning zikire awake dhewe. Tumuju niki mang ning kosonge awake dhewe atau taket man Gusti Allah, tapi nenek penyusup iki mang digawe pangeran-pangeran sing jenenge kesaktian. Nah dia pengen jadi ngono Pak, iso ngene, iso nek kena gini. Nah iki kejebak malih jenengan. Sehingga awal iki mang tumuju ning Gustine berhubung di tengah jalan elek penyusup, kula jenengan hanyut ning penyusupe niku. Dikendhaleni kalih penyusupe sing ngoten niku wae. Terus pripun ten niku?
ora konggon-nggon. Lah temen niku kula jenengan nggih sadar. Lah sadari temen niku wau krana wis ning jero nang kono wilayah penyusup, adike mang gak iso metu saka wilayah penyusup. Bingung. Nek niki mang kono ya mengin-mengini awakmu iso ngene, iso ngarani ngene lho kan. Lah wong awake iki ngarani bedhek wong ning atine wong ngerti sing ngerteni iki kan penyusup, kan ngoten. Penyusup ning atine awake dhewe. Lha wong iki nek ngene, wong iki lho bari ngene, wong iki lho kabeh ngene, penyusup kabeh. Lah supaya apa nek kemah dituduhi sing kaya ngono, supaya kula jenengan lali karo pangerane. Lali kabeh. Sehingga sing timbul ning awake dhewe marem, seneng, bangga. Iki sifate sinten? Sifate iblis. Memang tugasnya ngoten. Wong iblis teng awake kula jenengan nggih mboten salah. Ngejak kula jenengan sing ngoten nggih mboten salah niku penggaweane. Dadi napa nek iki ngerti nek iki penggaweane iblis terus pripun? Masa ya ngono terus. Sehingga nek kaya ngono dadi lelampane kula jenengan dirubah. Pola pikir ya dirubah, ana ing rasa niki mang dirubah, ana ing pikiran iki mang dirubah kabeh. Sehingga temen niku wau zikir ana ing manahe temen niku wau Allah ngerti penyusup niku iki mang singkirne dhisik. Sehingga disepekne se atine sangka penyusup niku wau. Nah iki mang dereng disepekne sing ngoten niku wau, kula jenengan nglampahi sing wiritan ya penyusup niku wau, tandane temen niku wau kados kula jenengan. Oh nek gak wiritan gak penak lho, kan ngoten. Gak wiritan gak penak. Wis tak wiritan ae lah. Iki tanda-tanda temen niku penyusup. Nek iki gak ngerti iku lha awake dhewe kan ngoten. Padahal niku wau penyusup sing manggon ten kula jenengan. Karena nggih sering kula kepanggih tiyang-tiyang jam niku wau ugemi sing ngoten niku, lha kenyataane ngapunten nggih niki wonten critane salat tepat waktu ya mbak salat waktu tiba langsung salat waktu tiba tak salat sih tak salat nggih mantun niku jejagongan kali kiambake seneng niku ngeten jenengan saged sahadat saged nggih pun monggo dan niku meneng lho kan sampean jare iso sahadat kok meneng lha yo nyapa kok meneng lho kan ngoten kok meneng nyapa yo sehingga lesane mboten saged sahadat iki mboten saged niki wong sing tepat waktu ya salate mboten saged sahadat kok sahadat apa to iki piye to wong sama lagi salate iki mang tekun ya tepat waktu iya bener tapi kok sahadat gak iso piye lah niku aku dhewe bingung kok gak iso piye lha ngerti ya sing salat iki mang penyusup lho ngoten lho penyusup niki sing ahli ibadah wonten malih kula kepanggih kalih sing ahli wiritan sak dodokan ngantek kira 5.000 pun 10.000 bangga ki ambake nggih atus temen niku wau kepanggih kula jenengan sahadat riyen rasane mangke paham napa sing kula aturi mboten saged sehingga rahang temen niku ngunci rahang temen niku ngunci lha kok saged ngoten krana sing pikiran sing manggon ning atine niku wau penyusup lan niku lha kenapa nek diruwi sing asli nek dhewe mlayu waduh konangan tak mlayu ae timbang gebuki kan ngoten
gak ngalih ae. Lah karena adik memang gak ngerti apa sing kula jenengan ucapne. Sing kula jenengan ucapne ning lesane utawa ten atine. Agar malah ngucapne Allah Allah la ilaha illallah agar ucapne ngono tapi gak ngerti sing diucapne. Sehingga ya penyusup sing ngoten niku nggih boten salah. Lah karena apa? Penyusup niki nggih ngerteni awake dhewe lho wong iki mah gak apa-apa tikane. Sing mlebu lho ya aku. Sing wong kono ya aku, dhek garo. Dadi gak paham sing diucapne. Wis tak manggon ning kono wae. Kok tak didusin reno-reno. Diduwe ning gaib-gaib ning alam Pak diduwe kabeh. Kaya sulapan wae. Tak kepencut awake dhewe. Nah sehingga apa ngerti ya nek adik mengzikir siri ning atine awake dhewe tapi nek adik gak ngerti sing dizikirne dadine kula jenengan mlebu ning alam gaib makhluk gak krasa. Nah sehingga apa lah ning kono adik gak ngerti apa iki jenenge makrifat ya. Oh jenenge makrifat iso bedhek wong ya kan ngaten. Wah jenenge marifat iso ngarani ngene. Nah, sehingga kian bae niki wae kena hasutan sine penyusup boten semerep ning hakikine nggih boten salah niki wae. Lah kula jenengan kan nggih nate teten wilayah niku. Nate kula jenengan teng niku. Ora ngerteni Gustine. Siti ngerteni penyusupe meskipun kiambak ini kuang gunane lafat Allah gunane lafat-lafat niku wae sehingga nek kimang zikiran-zikiran temni kuang nggih kedah ngawaruhi apa ucapane temni kuang nah iki ngerteni engko gak bakal enek penyusup sing mlebu sing melok-melok zikir nah temni kuang kata lafaz la ilaha illallah lafaz la ilaha illallah temika la niki pintu gerbang la niku pintu gerbang menuju gaib Gusti Allah datang niku pintu gerbang la niki mah nah sing ngerti iki mang pintu gerbang niku tumuju ning urip sejati ning urip iki mang Allah sehingga sing ana iki mang ya Allah sehingga kono adike mang ilange piye sing ngobani lesan ya Allah sing ngobani adike mang krungu ya Allah sing ngobani rokone kula jenengan nggih Allah sedayane Allah karena mau la ilaha illallah lah niki sanes ten angen-angen nek neng angen-angen dadine penyusup maneh nek ning ati dadine penyusup maneh lha kok saged ngoten lha nggih karena temen keten gaib Gusti Allah lah penyusup menika mboten saged ten gaib Gusti Allah mboten saged menika nah temen iki kula jenengan kejebak sing kaya ngono penyusup temen iki wong nggih gawe jeneng sak penake dhewe po jeneng ulama sing gedhe-gedhe mati gawe supaya adik mang yakin biasanya kan ngoten tengarane penak kok temen kuwi nah adik mang saking demene utawa ning ngarani pripun saking senenge kali ulama temen kuwi lha iki kejebak iki sehingga timbulah rasa-rasa sing ngoten niku wau sehingga apa bayangan-bayangan sing muncul Dawa adik memang gak harus sing wujude yo kan Syekh Abdul Qadir Jailani lu gak harus wujude piye. Aku ngerti bahasane awake dhewe yo. Wong enak dhewe fasih basa Jawa. Lah ngerti ya iku sanes Syekh Abdul Qadir Jailani
ana ing sejatine niku sing kawi ya kados kula jenengan damel asma usul keterjalani nggih mboten apa-apa. Ya iki. Lah basa niku aja ngantek adik memang tertipu kali asma-asma sing ngoten niku wae. Sehingga apa to sing di pelajari utawa sing diwasiati ning murid-murid iki mang lha iki pelajarana. Aja iki mang tumuju ning gurune bayangne sing kaya ngono. Lah pelajaran-pelajaran iki mang apa to sing diwarahni tumuju ning Gustine keluar wono. Enggak wae dhewe langsung ning gurune ae bayangne. Ya bayangne kaya ngono berarti piye citane awake dhewe. Gitu. Lah ngono ya bener lho. Bener mungguhe ngono. Tapi nek mungguhe ana ing tauhid iku gak ngono awak iki mang masuk ning alam gaibe makhluk sanes gaibe Gusti Allah. Nek gaibe Gusti Allah temeniku wau mboten wonten rasa ayem nggih mboten wonten, seneng nggih mboten wonten, susah nggih mboten wonten. Kalau temeniku wau la harfun la kalamun la sautun. Tapi ning gaibe makhluk enak sing jenenge ayem nggih enek, wujud atau bentuk nggih wonten. Omongan nggih wonten temeniku kok wadah. Lah iki mah kejebak ning kono gak rasa. Gak rasa ning kono krana awake iki gak ngerti sing jenenge tauhid. Sing dingerteni tauhid bil lisan, tauhid bil akal, tauhid bil rasa, tauhid bil ati. Ngerteni no enek-enek ya tauhid ruhani. Sing kata mereka sulit tembus iku, tapi nek bil rasa nek kene gampang ditembus iku. Ya pusi kena iku mah. Bil akal apa maneh, bil lisan tambah nemen lha iku. Bolak-balik adik mang ayo takon ning Gusti Allah, ayo takon ning Gusti Allah. Takon sing piye sing panjenengan semerepi. Ya takon ngombe wong-wong sing kaya ngono obat takon bil akal. Kan ngoten. Tumuju ning Gusti Allah. Iku ya dalan tumuju ning tauhid sing hakikine tauhid tembiku wau. Jadi tauhid sing sejatine ora kena adik gak iso ngomong, gak iso cerita, karena pun kosong. Sing wonten nggih Gusti Allah. Panjenengan mboten wonten. Lah wonten ten niku gene sing ngaku-ngaku gene. Nek kula kan tak sing ngaku-ngaku sing derek ten niku. Sehingga kula sering nyampe jenengan kan derek ten niku. Nah ten niku jenengan bisa marap. Ya karena apa? Wong meneng. Padahal kabeh ning krono kosonge awake dhewe. Ingkang badhe nangkat monggo. Iki kesempatan tangbet pesane kan mboten mendeng terus. Monggo Pak Darmaji. Nomor apa tuh? Mboten patek iso. Mboten patek saged. Dari sakit. Ini kok waktu kita itu sudah. Bagaimana caranya kita itu cepat menuju hidrasil muntaha. Disebut Dengan saged cerita sing ngoten niku wau kan karena Anda mendengar. Asin darane napa niku wau Sidratul Muntaha niki napa? Monggo jenengan. Jenengan iki nalika mikrot niku carane cepet usul. Lah ta mriku lho kejebake awake dhewe. Lah selama niki napa kula jenengan mboten usul kalih Gusti Allah. Usul apa mboten? Usul niki napa? Cepetan. Teko. Gitu.
Lah niku kan metode, Pak. Niku metode dengan nama-nama seperti itu. Oh iki lho, carane Isra Mi'raj kan ngoten niku wae. Iki metode. Lah padahal wau sing kula sanjane sejatine awet iki mang urip-uripe sinten niku uripe Allah. Sing ngobahani sinten Allah. Lah niki pun lika niku wau. Pun kepanggih. Lah awet iki mang jenenge nang arani Mi'raj. Kalau Isra Mi'raj kan jari munggah, lah munggah ten pundi niku. Sebenarnya adik mang ngerteni kalimahe, iki naik kan. Berarti awake dhewe pikirane yo naik. Naik ning kono. Sehingga napa nek kono? Apa yang terjadi? Ya ngenangen awake dhewe to. Engko sing munggahne ya ngenangen awake dhewe. Apa yo ngene jenenge Isra Mi'raj kan ning ngono. Lah kan gawe jeneng ana ing lampane Rasul Allah dipadakne sing kaya ngono. Iki lho sing dadekne bahayane awake dhewe ning kono. Wong sajane Gusti Allah entek kegampangan ning awake dhewe. Ana ing ngaweruhi sing kaya ngono. Wis dikeki gampang. Gampange piye? Nek niku wae nggih pun dartone alastu birobikum. Nah, kan genah. Tamliku Nur Muhammad kalih Nurullah kepanggih sehingga Gusti niki mang Muhammad awakmu apa gak ngerti aku pengiranmu. Lah kan ngoten. Langgi. Nggih panjenengan nggih pengiran kula. Nek wis ngono piye? Nyapa golek pangeran maneh? Coba adik mang niki ngomong ning Nurullah bin Nur Muhammad. Nek pun kepanggih temliku nggih pun ngakon nek pangeran iki nopo jenengan padosi pangerane. Ya garek nglakoni apa sing diperintahne pangerane. Kok sang golek pangerane maneh. Lakonono apa sing dadi perintah. Lah niku. Lah sehingga wonten metode sing jenengan sanjangne niku namung ten angen-angene mawon. Amprih penake piye uzlah. Lah uzlah sing piye sing jenengan karepne. Ya kan ngoten. Nah, uzlahi Rasulullah kali kula jenengan pun benten karena keadaan. Lah kula jenengan sajane pun dipenani. Kali Gusti Allah dilewatne Rasulullah. Dipenane piye? Buka Qur'ane. Dibuka ning kono. Wes gak usah angel-angel. Ngertenono ning surat Ikhlas iki mangkul wa bawahat Allahu somad. Muhammad omong nek Gusti iki mangsi. Ya kan. Iki makna ning syariat iki ngono. Muhammad omong ning ngerti sejatine sakabehane alam sak isine iki lho sangka Ahad, sangka Allah. Lho ngoten. Sangka ingsun Allah. Dan kok digolek iman. Jadi kenapa kok digoleki? Sedaya mriku temniku nggih wonten malih. Napa nika sing innani wa la ilaha illa ana. Lah kan wis genah. Ten Quran iki sumber awake iki mang jendela kita mengetahui Allah, ngerteni Allah. Nah, temen iki yo bingung ngerteni kalimah iki. Nah, inna iki mang sapa? Ana iki mang sapa? La ilaha illa ana iki sinten? Nah, mula sangka iku nek adik gak ngerti sing jenenge ilmu tauhid, mangke mboten saged masuk ning wilayah niku, mboten saged. Masuk ning wilayah surat Ikhlas mboten saged niku. Lah kenapa kula jenengan dereng ngerti
sing diarani tauhid. Tapi nek kula jenengan ngerteni tauhid mriku wau wis mlebu teng pundi mawon saged mlebu ten innani niku wau saged. Mlebu ten ahad niku saged. Sehingga teng mriki mboten wonten acara uzlah mboten wonten. Darani ning ngarani ana apa ning ngarani mi'raj sing mboten wonten. Karena apa? Di dalam diri kita ke dalam semua ilmu pengetahuan dari ini. Sehingga diweruhi njaba niki lho, jero niki, jero niki lho dipahami. Sehingga gak ning angen-angen itu. Nah, iki ngerteni sing kaya ngono, kaya wae jenengan sanjane mi'raj kan ning angen-angen yo. Piye to carane? Sing paling gampang nang piye? Ya kan ngono. Sing paling gules gak neko-neko iku mang piye? Ya kan ngoten. Bertahun-tahun golek iku mboten kepanggih karena apa angen. Lah mloso iku delen angen-angenmu. Delen kefahamanmu, delen pengertianmu ngolah kepanggih niku. Lha pun gampang niku. Pripun Pak Darmaji? Mergo tawur. Langge. Lah wis awor kok digoleki, sapa nggih kepanggih malih. Pleset. Oyo bener sakit yo tanut tadi. Nggih, mboten napa-napa. Kersane kan tang penting jenengan nggih damel wawasane kanca-kanca sing dereng saged tangklet. Ngaten niku wau. Sehingga mboten salah jenengan tangket napa niku mboten salah niku nggih ilmu. Kangge kanca-kanca nggih niku ilmu. Karena kan kanca-kanca mboten saged tangket sing ngoten niku. Lho, ngoten lho kehebatan jenengan nggih niku. Napa malih monggo. Kentosan alis iki lek sing senior nih lah ya. Kalau bapak iki lebih pintar. Monggo, Pak Esi jenengan niki. Pak Mukani, monggo Pak Mukani pripun? Iki ketentraman, kedamaian, kan rasa utawi angen-angen niku Terjebak. Belum kejebak, niku kejebak. Jenengan kan nggih nate pasti ngoten to? Nggih. Mahasiswa niku pun selamat. Nah, tibane. Ya. Nggih. Sing kejebak-kejebak ya iki kan ning angen-angen dhewe. Oh iki sing iso nyelametne kan. Nah, ya karena kita nggak tahu. Inggih. Sing tenriku mboten enten rasa Nggak ada, itu kan masih makhluk. Sehingga aja gumantung ning makhluk sing kaya ngono. Gumantung ning Gusti. Nah, iki gumantung ning Gusti wis kene rasa-rasa sing kaya ngono. Tapi arep gumantung ning makhluk sing jenenge ayem nggih ngoten niku. Seneng nggih ngoten niku. Sehingga kebalikan saka sifat niku kebalikan wis dadekne kejauhan. Lho kan ngoten. Nah, anggo napa malih? Awun. Niku Pak Isi tenan niku. Pripun, Pak? Monggo. Oh, ngoten. Nggih, monggo. Monggo, Pak. Oh, sarungan alhamdulillah. Monggo, Pak, jenengan tangkate pun sakunine jenengan. Sehingga kan jenengan mengke mboten nengarani wah jatuh ngomong ini kan ngaten. Jatuh ngomong ini bumbung petuk nggih jenengan tokne unek-uneke. Ya kula mboten maksa jenengan
Kan masa aku kudu cocok nggih mboten. Nah niki kene tegese cocok atau gak cocok mboten. Mboten. Utawa niki napa sing jenengan sanjane niki salah nggih mboten. Apa sing kula sanjane bener nggih mboten. Mboten ngoten. Monggo. Namine iki jeneng Pak jenengan. Asmane sinten jenengan? Pak Saiful. Nggih, monggo Pak Saiful. Pripun? Ya biasanya kan sing kata pertanyaan nggih enggal-enggal di wau karena kan penasaran dan penasaran. Jadi nek kene aja ngatek wedi salah. Nek kene gene sing dari salah nggih mboten darane bener nggih mboten wonten sedaya to niku wau. Pun sak ucap-ucap jenengan. Lho ngoten lho. Ucap napa mawon nggih tagah ditampa. Jadi gak usah ragu-ragu, gak usah izin sampai kanca-kancane. Justru nek iki mang adik mang buka nyeritane lah. Kocok-kocok oh ibane wis kok ini lho ngoten. Pripun Pak Sewul? Sampun. Sinten? Oh, Pak Bambang. Namanya Pak Bambang namanya. Pripun Pak Bambang? Monggo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ji. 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 Maksud malam satu turun kata-kata dia lah turun dipenjelasan satu Pak Habib sing Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rasul pertanyaan sing jangan kenane paling gigi. Jadi kan adikku ngerteni dua iki mang budaya. Adikku ngerti budaya Islam budaya Jawa, adikku ngerteni ning kono. Karena kan neng Jawa iki mang budaya ini jadikan satu. Sehingga satu Muharram jadikan satu. Dulu kan pisah-pisah. Sekarang jadikan satu. Lah sing jenengan tamat kan budaya Jawa. Budaya Jawanya. Ya kan? Kalau budaya Jawa kembali lagi ke karena kiblatnya saya ngapunten nggih. Kiblate iki wau kiblat. Kiblat. Apa salah mboten? Rata-rata tem niku wau. Sehingga berbau mistik-mistik kan ngoten. Arah kiduran tem niku wau. Karena apa balekne dan kiduran kan penguasa Pulau Jawa. Kita nah iki ngerteni nek kono sehingga sekabian iki mang rakyat ya rakyat iku temriku wae nggih wujude ya ilmu sing tumepel ning awake dhewe ya temriku wae wujude pusaka sing wonten isine macam-macam sehingga bahasane iki mang mistik sing kaya ngono dibahasane ning kono. Nah niki sanes bahasa tauhid malih sanes. Iki bahasa rasa gitu. Sehingga ki kenapa kok wong Jawa kan. Wong Jawa krana iki mang lelakone. Lakone budi luhur, lakone ning atine. Lakone wong Jawa kan iki mang welas asih sing kono. Sehingga welas asih ning kene iki lho iso dudune iso numbuhne tenukulne rasa sing ngoten niku wae. Rasa-rasa. Mbuh rasa ambek wong apa rasa ambek benda sing niku. Sehingga ana berbau mistik nek iki mati mang enek rasane lho ngerti ya rasa iki lho iki jenenge makhluk. Nah ding naring arah tauhid kan ngoten. Jenenge makhluk.
Adik iki mang ngrasakne iki enek rasa ning kene utawa enek benda, enek rasane iki ya makhluk, enek makhluk. Ini ya makhluk Gusti Allah. Karena adik iki mang golongan sing ndi, lho ngono lho. Nah adik iki mang golongane kono kan. Bangsa kidulan sing ngoten niku wau, iki mengke rasa terus sing timbul. Mengke sing ngewangi ya kono adik iki mau tumindak apa sing ngewangi kono. Tumindak apa sing ngewangi kono. Kono balik meneh nek biasane wong ngarane kan nek wis dadi anake dadi anake nyeluk jenenge bunda. Bunda. Ya tau Kang. Jenengan kan ngerti bunda nih jenengan. Niku gimana salah. Jadi berbau mistik-mistik kayak gini, kayak malih enek nek ngarane apa ramean sini kayak ngono. Nah iki mah ngomongnya adat kan atau bener salah kan. Terus kan yang kidulan iku wau mantu. Nah wis kono mantu sekabehane kudu dirasihi. Sekabehane bali ning kono meskipun melok wong sing wujude ilmu engko ya balik rono. Napa iki mang sing melok wong sing wujude gaman sing ngoten iku ya balik rono. Sehingga nek iki mang bersih niku ngresik-resiki. Kenapa iki kodame wis ngalih kan iki mang. Kenapa kodame iki mang jek ning alame sehingga omahe resiki. Dina apa iki mang kodame wis balik neh rene, omahku kok resik kabeh. Dadi kerasan maneh. Lah ngoten lah aki jenengan mboten jenengan numpah Kang. Ribun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalau jasad itu kan fana, kosong. Bagaimana caranya kita tidak terjebak oleh suatu makhluk yang di pikiran, di hati, itu pribun. Nama siapa? Oh iblis. Oh Gus Dong. Ini rencangnya Pak Dede. Lah sehingga kan kalau jenengan supaya nggak kejebak ning awake dhewe, adik kudu ngerteni. Sapa ta sing gene bisiki ning atine awake dhewe. Sapa ta sing sering nimbune kesenengan ning awake dhewe. Adik kudu ngerteni sing ning jerone riyin. Nah adik iki ngerteni niku mboten saged. Lah diarani fana niki napa to? Napa? Fana niki mang kosong. Lah nek kalau kan cuma ning kalimah sing jenengan semerti kosong. Lah kosong sing pripun? Itu kan ya menurut kefahaman sing ngoten niku wau. Sehingga malih balik meneh ning awake dhewe wau kan medal ning lafaz la ilaha illallah. Kan ngoten. Adik iki kudu ngerteni gaib makhluk, adik kudu ngerteni gaib Allah. Lah kekosongan iku mang gaib Allah. Sehingga ten niku gak enek rasa-rasa sing kaya ngono. Asal mulane awake dhewe utawa alam saisine iki mang sangka alam kosong. Nek sangka kono kok nyapa balik rono maneh ngoten. Nurullah, Nur Muhammad iki mang sangka alam kosong. Alam kosong niku wau. Saking niku. Sehingga ketinggal iki mang jenenge sifat. Lho, ngoten lho. Ning alam kosong engko gene aran benoten sehingga temniku la harfun la kalamun la sautun. Arane piye ora ana apa-apa diarani. Dirasakne piye mboten wonten apa-apa dirasakne. Lah temniku kadang ati ki mang kejebak kalih kalimat fana.
Kecepak awake dhewe. Fana iki mang rusak, adik iki mang genek. Adik mang dienekne. Nek wis ngono nyapa kamu ngengkel, nek mau dienekne. Lho kan ngoten. Jadi adik iku ngerteni kalimah-kalimah sing awake iki mang ucapne si jenenge fana iki mang pripun? Iki fana bil apa? Ikan ngoten. Karena di sini ada tauhid fana bil lisan ada, bil akal ada, bil hati ada di sini. Kalau masih bicara ini atau bil rasa ada, ini belum fana. Fana nggak bisa diceritakan. Fana iya ceritane, fana ini. Bisa ceritakan. Lah wong kene ceritane. Hilang ya. Sudah nggak ada. Nah sehingga apa? Yang sering kita pelajari ya fana bil akal. Lo ngerti fana, bolak-balik ngomong fana gitu. Bolak-balik ngomong fana, bolak-balik ngomong fana niku wau. Sehingga ngerti ya sing diature kula jenengan isik ning akal. Kejebak meneh utawa keplesen meneh awake dhewe. Dipun bulis. Sehingga nek terus Pak Didin yo nek ngopi kurang dangu Bu. Pengelak semua saged napa niki mang diarani fana iki nopo kan ngoten. Nah sedayane kan wau awal nggih pun kosanjane. Awake iki mang baca kitab ini adalah jendela. Jendela kita pengetahuan kita mengenai Allah seperti Quran atau hadis. Banyak cerita-cerita di situ mengenai Allah, tauhid di situ banyak yang disampaikan. Tapi ngerti di balik itu semua, ojo mung adik mangroh tulisan itu, di balik semua cerita itu apa? Ya kan nggak? Di situ ada kan kalimat kefanaan adik mang fana. Fana adik anak sing ngarani iki mang rusak, ada sing ngarani iki mang makne genek, ya kan nggak? Mau macam-macam anak nenek iki mang. Sing adik mang bingung sakjane fana iki piye sejatine fana. Ya kan ngoten. Bingung awake dhewe. Sing balik meneh krana fana iki mang cara ijirane iki. Awake iki mang fana ning afali. Dadi afal kene. Fana ning asmone. Asma enggak ada, hilang. Iki difana nih. Fana ning sifate. Gitu, difana nih kabeh, fana ning zati. Fana zat, fana sifat, fana asma, fana afal. Sehingga apa sing ana kosong. Nek wis kaya ngono, wis kene aran meneh sing arane kene lho. Dipun malih. Sehingga wujud alam dunya saisi niki lho sifate, Pak. Muhammad. Napa? Nur Muhammad. Gitu. Nur Muhammad. Iki sifatnya sedaya niki. Sehingga kan teori temliku mengfanakan ning fana afal, fana asma, fana sifat, fana zat hilang semua enggak ada. Kukut ta donyane? Ngatan niku. Lah mula sangga niku nek kabeh iki mang dibalik ning awake dhewe. Fana ana ing awake dhewe ngerti yo sekabehane lho Allah sing ngobahne. Sing ngoten niku diperinci kersane semerep. Nek adike mung oh kabeh Gusti Allah yo cek bingung. Piye to? Pareng ngoten. Sing ngoten temriki wau diperinci ana ing lesane, ana ing irunge, ana ing kupinge, ana ing matane iki maksud bangsa dhahiri. Ya kan ngoten. Iki bangsa dhahir. Sing bangsa jerone sing jenenge angin, nafas, tanafas, anfas, nufus. Jerone iki mah jenenge nafsu, lawamah, amarah, sufiyah, mutmainnah. Jerone meneh iki mah jenenge sukma, rohmani, roh robbani, roh jasmani, roh idhofi. Jerone neh iki mang roh utus ateges urip sejati. Lagi. Niki urutan kalame ngoten. Jadi diurut nih.
Sehingga itu urip sejati. Sejati ning urip nggih uripe Gusti Allah, iki lho obah usike Gusti Allah. Sehingga kula jenengan iki kan bayangane tok. Ya kan ngoten. Duduk sing asli. Berarti termasuk patung ya. Termasuk patung. Sehingga jeung Sunan Kalijaga temniku wau ndamel teori nyampekne apa? Wewayangan sing kaya ngono. Enek wayange, enek dalange, enek kotake, enek kelire kabeh. Iki kan mengandung filosofi. Filosofi itu menuju ning hakikate Allah. Gini ku basa lisne fana af'al, fana asma, fana sifat, fana zat, hilang semua. Lah iku balekne ning awake dhewe engko lak ngerti sejenenge fana iki mang piye. Lah ngerti ya obahmu lah sing ngobani Allah iki pun fana. Krungumu ki lho sing krungune Gusti Allah iki pun fana. Lho ngoten. Akalmu sing ngobani lho Allah niki pun fana. Pripun tulis. Nek jenengan dereng paham, monggo mungkin masakan Kak Didin. Dipun wonten malih. Anjir. Nggih, matur suwun sangat pertanyaanipun. Sinten malih? Sing bingung kalih fana monggo. Sampai 1 jam 21. Ya alhamdulillahirabbil alamin kan salajengipun kula jenengan temriki nggih kula syukur kegandengan kalih kahanan utawa wekdal samenika kan pas ana ing malam 1 Syuro. Demikian damel tetenger mawon. Tengere nggih ngoten niku wau jenengan tingali kersane jenengan saged paham ning pacul. Dateng niki kula jenengan bebersih ana ing manahe, bebersih ana ing pikirane. Kersane sedaya wau kan mengke ten kedepane wis gak ana meneh penyusup sing ngendhalekne awake dhewe. Sedayane kan damel nyekseni mawon kados uparaken sing kaya ngene damel nyekseni mawon tinapa kula jenengan iki mang dalu punika resik-resik ning manahe kula jenengan, resik-resik ana ing lampahe kula jenengan. Ngoten nggih. Dan iki nggih sareng-sareng nggih. Temriki napa ngaran ki? Micil sarinding urip. Dadi kan micil iki nglahire utawa ngetokne sarine sejatining urip. Tekan ngaten. Ana iki man pun dikosongne sekabehane inggih Gusti iki dimicilne ana ing sarine urip iki mang. Ana apa wong balene awake dhewe saben dina ya nek beban ning pikirane mbah masalah apa wae, mbah masalah rezeki utawa masalah ning keluargane, beban ning manahe, jarane cocok gak cocok iki beban kabeh. Lan rasul niku dina menika monggo sareng-sareng tembikin resiki ijil sarining urip. Sehingga tembikin mengke pintune mengke istighfar, sholawat, mengke pintune mlebu ning ya hayya qayyum, ya muhib, ya mujibun, ya dzul jalali wal ikram, mengke tutup kalih donga sapujakan. Rabbana atina fid dunya hasanah. Iku tutup wow. Iki kirim leluhur yen leluhur kula jenengan karena kula jenengan kan asal inggih sangka bapa lan biyung kula jenengan wong sedayane inggih sangka
turut mbah-mbah niku jenengan mungkin sangka Bapak Adam lan Ibu Hawa. Rata-rata teng mriku wau. Lagi napa teng mriku wau pas kula jenengan Hajah Fatihah kok jeneng Nabi Muhammad riyin. Nggih ta? Kok gak jeneng Nabi Adam riyin. Kembali lagi di situ ada dua unsur iki mang nurullah. Karena yang ada nurnya di situ didahulukan. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi sallam wal fatihan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kana Suratul Naziin khususun ila hadrati abaina wa ummina wa bismillah kulillah salamul fatihan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kana Suratul Naziin khususun ila rohi leluhur kula panjenengan sedaya tumugi Nabi Adam Ibu Hawa. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iya kena menjelaskan surat al-Naziin. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Ya Hayyu Ya Qayyum Ya Mujib Ya Dzal Jalali wal Ikram. Ya Hayyu Ya Qayyum Ya Mujib Ya Dzal Jalali wal Ikram. Ya Hayyu Ya Qayyum Ya Mujib Ya Dzal Jalali wal Ikram. Ya Hayyu Ya Qayyum Ya Mujib Ya Dzal Jalali wal Ikram. Ya Hayyu Ya Qayyum Ya Mujib Ya Dzal Jalali wal Ikram. Ya Hayyu Ya Qayyum Ya Mujib Ya Dzal Jalali wal Ikram. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa nas'aluka al-fa'al fi salama wa quwwat barakah wa la-fa'imah wa la-fa'rahmah wa la-fatawa inna farazakin wa la-fa'ilmin wa la-fa'abnyafin wa la-fa'amwalin wa la-fa'asabin birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-hamdi rabbil alamin. Al-Fatihah. Iya kenapa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.